Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wal'aqibatu lilmuttaqin Wala udwana illa ala al-zalimin Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Al-Malikul Haqqul Mubin Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh As-Sadiqul Wa'dil Amin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Roboti sama iya Bapak dan Ibu seluruh jamaah semuanya saya doakan mudah-mudahan panjang umur sehat walafiat kaum sarungan halal bihalal niku semangate pria nah lebaran niku semangat bangan tak baleni nek sawalan semangate kaum sarungan halal bihalal semangate kaum clononan lebaran semangate kaum abangan sampeyan derek sing pundi jadi ada semangat lebaran ada semangat halal bihalal ada semangat syawalan halo halo ini namanya lebaran dalu dilatih tadarusan maca Quran dilatih iktikaf dilatih zikir saniki Ramadane wis rampung kabare tenggene jambu tenggene tugu pung untuk kembali mengenang suasana lebaran niku semangat lebaran jadi akhir Ramadan tenggene tugu mriki rame pundi masjid karo pasar rame pundi masjid karo toko karepmu nah kalau syawalan nyasa syawal tok til tok tok mesti ganti tok tol ya saru sar sedang Idul Fitri hanya hari raya kecil nah bagi santri harus bersikap dengan bijak dan adil sing cilik ya dicilekke sing gedhe kok diundur kowe aja nyaingi Gusti Allah kowe halo dah sekarang jadi Idul Fitri bagi santri hanya sehari yakni tanggal 1 Syawal tok untuk apa satu syawal itu untuk bertaqabbalallahu minna wa minkum mudah-mudahan Allah menerima amal kami dan amal panjenengan semua nah amal kuwi cara jawane laku napa nah lakune wong Idul Fitri kuwi ana papat mula disimbulno nganggo kupat tegese laku papat dadi kupat niku mboten namung bermakna ngaku lepat ning kupat niku tegese laku papat niki isyarat tapi karo masyarakat dianggap dadi syarat mbok paham mbok ora dijak ngaji ngene iki jenengan kersane tambah wawasan pengajian iki ya sing model ngene iki ana ilmune lha sing mbok senengi sing model cengengesan tok ora metu ilmune ngono kuwi nggih Mbah Yai nggih nek kuyon nggih guyon kula ning guyone guyon maton guyon ana ilmune ana hikmahe mula larang lha kowe meng sing mbok goleki sing pinter guyon pinter cengengesan ya ora usah nggih pengajian ora usah nekake kiai dagelan wae undangan ora ngono to ngono kok ya senenganmu sing model viral viral ngono mulane saiki kiai nek ora viral jan kalah saingan kok kula niku mempertahankan viral mulai mbiyen sampai tekan saiki iku ya nganti ana Arya ana Abimanyu Allahumma sholli ala Muhammad
Dilanjut. Jadi kupat niku isyarat. Isyarat itu simbol yang merupakan pendidikan dan pelajaran. Tapi karo masyarakat isyarat mau dianggap dadi syarat. Para sepuh biyen niku leh mulangi anak putu leh didik masyarakat kathah ngangge isyarat-isyarat. Tunggale niki lho. Kabeh wong pengen selamat donya akhirat. Nggih napa nggih? Kabeh wong pengen tebih sangka musibah, sangka bilahi, sangka bencana. Nggih napa nggih? Nah, tuntunan agamanya as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah kuwi nolak bala, sedekah kuwi ndadekke selamat donya akhirat. Mula wong sepuh gawe isyarat nek pengen selamat ya selametan. Selametane nganggo tumpeng bunder ser ngono kae. Dhuwure lancip disebut buceng. Niku isyarat. Tumpeng tegese limang waktu sing mempeng. Dhuwur lancip diarani buceng. Lehmu nyebut sing kenceng. Engko segone diwadahi godhong gedhang jenenge takir. Kuwi maksude talkir, kon ngakeh-ngakeh noleh zikir. Ayat Qur'ane ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Eh wong-wong akeh kang padha iman, dzikira sira kabeh marang Gusti Allah kelawan dzikir saake-akee. Ayo ndang ngomongo syirik. Ngomongo bid'ah. Wong sing ngarani kuwi syirik macam-macam iki ketara ngopine kurang kentel. Ngono lho. Nganti tumpeng disaduki jarene sirik. Oh gundulmu amoh ngono. Tumpeng iki limang waktu sing mempeng aja mbok tinggalke. Buceng leh nyebut sing kenceng zikira terus. Bocah nom-nomi diplesetke saiki. Tumpeng nek pengen iso metu kudu mempeng. Buceng supaya mlebu kudu kenceng. Wis. Amoh amoh. Kenek lambe ini cah nom-nom ya. Tunggale kowe nek nyelameti mayit wis sedakohan kirim ganjaran sedakoh diaturno nang wong sing wis mati supaya dosane di ngapura. Ha diparingi isyarat jajan rupa apem kuwi asline afwun tegese ampunan pangapura supaya sing dikirimi kuwi entuk afwun entuk pangapura ning ilate wong tugu arep ngunekne afwun metot-metot kangelan mulo diwaca apem lho nganti saiki nyelameti wong mati mesti ana apeme nggih napa nggih ten mriki langge ngoten to lho iya aku ngerti kok apeme wong jambu ki empuk-empuk ngono lho. Lho, apa me wong kene apa atos? Atos ya watu kok ya. Jenenge apem ki empuk. Kene slametan kanggo bocah cilik, kuwi supaya bocah cilike bekti marang wong tua loro. Lah wong tua loro iki bahasa Arabe wali walidaya, dongane Rabbil firli wali walidaya. Lah ilat Jawa iki arep ngunekne wali walidaya kangelan, Rabbil firli wali wal wali wal wali wal wali wal. Mula diisyarati nganggo jajan iwel. Sampai saiki. Ayo ndang ngarani syirik ngono. Syirik gundulmu. Kanjeng Nabi yang ngulangi ngono kok. Kowe nek suwe ora ana udan, kemarau panjang, kekeringan, banyak tanaman yang mati, banyak binatang yang mati, manusia pada kehausan, susah cari air, dikongkon salat istisqa kok istikharah. Lha kuwi tengah-tengah khutbah, khotibe sing maca khutbah kuwi kon malik selendange. Diwalik grem yang asale no tengen delek kiwa sing asale dhuwur dadi ngisor asare tengen dadi kiwa kuwi apa tujuane tafaul langit sing angin udan iki ben malik grem yang dadi udan ayo arani sirik ngono tapuki lambemu ewangi ya
nganyelke kowe iki kok ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wong Jawa ki aja ninggal jawane. Kowe wong Jawa ya ora usah katik menggaya ana antum. Kowe nek sing muni ngono habaib sing bangir-bangir kae pantes wong kowe pesek kok ana antum. Ya kula sampean ngono wae lho, ora usah menggaya ana antum. Antum apa? Kowe ora bangga apa dadi wong Jawa? Kowe ora bangga apa dadi wong Indonesia? Lah iya. Kaya manten niku kathah isyarat mantenan budaya Jawa niku kathah isyarat tapi karo wong-wong dianggap syarat. Contoh manten kae didampingi karo bocah wadon cilik-cilik loro dipacai kembar sing kira-kira mirip lah kuwi diarani kembar mayang. Niku isyarat, tapi karo wong-wong kang dianggap syarat. Kembar mayang, kuwi tegese ngene lho. Kembar kuwi padha, mayang kuwi beda. Dadi manten iki kembar ning beda, padha ning beda. Manten lanang karo manten wadon, suami istri kuwi padha tujuane, pengin bahagia, tapi beda wonge, beda karaktere. Nang lanang karo wedok kok ibarat lampu supaya iso murup supaya iso nyala kabele kudu beda positif karo negatif. Coba umpama lampu kok kabele podo positife, lampu kok kabele podo negatife, saged nyala napa mboten? Ora iso. Ora abi kok podo lanange podo wedoke. Lho anggar jere kuwi. Manten anyar begitu malam pertama masuk kamar kaget. Loh, bojoku kok padha persis karo aku ngene. Kira-kira leh rabi diteruske mboten? Nah kuwi LGBT kuwi jenenge. Kembar mayang padha tapi beda. Padha tujuane tapi beda wonge. Lanang karo wadon kan beda. Bapak karo ibu kuwi beda. Bapak itu cenderung mengecilkan sesuatu yang besar, kalau ibu cenderung membesarkan sesuatu yang kecil. Mulane barang cilik nek dicekel ibu ki iso dadi gedhe. Guyumu kok ora penak. Pikiranmu kuwi arahnya kemana? Bapak itu sesuatu yang besar. Masalah gede nek kanggone wong lanang dianggap cilik biasa ngono. Tapi kalau ibu cenderung membesarkan sesuatu yang kecil, masalah cilik nek nek wong wedok dadi gede. Nggih napa nggih? Bapak cenderung kreatif, ibu cenderung sensitif. Bapak niku rasional, ibu niku emosional. Wong lanang kuwi nganggo pikiran, wong wadon kuwi nganggo perasaan. Mulane lek pas ana ribut, cekcok, gegeran suami istri, wong lanang leh ngomongi sing wedok piye? Saman iki wong wedok ra mikir, wong wedok ra mikir. Lah sing wedok leh jawab, ya iya saman wong lanang ya ra ngrasakno dadi wong wedok. Mergo sijine nganggo pikiran, sijine nganggo perasaan. Sehingga dalam menyelesaikan masalah ya berbeda. Wong lanang nganggo pikiran, wong wedok menganggo perasaan. Nek ana masalah sikape beda. Contoh, omah klebon ula. Ki ulane gedhe, keloket. Nek wong lanang mikir, piye carane mateni ula? Golek gepuk, golek kayu, pentungi, gepuki, rawani, mlayu. Lah nek wong wedok, omah diluboni ula gedhe keloket. Orang mikir malah gejuk, ini ula. Mergo nganggo perasaan, rumangsane lek dinggo gejuk ngono ku ulane terus ngeleles mati. Ora pas ya ora tak omongne kok ya. Cobi
misalnya arep lunga numpak sepur, begitu tekan stasiun ketinggalan kereta, sepure wis mangkat. Kini wong lanang mikir piye carane budal, eneng truk lewat celingkrik gandol truk pokok tekan gon. Lha wong wedok nangis, "Keri, rumah sana nek ditangisi iki sepure mundur neh, serut." Kuwi kembar mayang. Eh, pun to. Habar kuwi terus ana meneh Balang Suruh. Suruh ki maksudnya ora kok kesusu pengen weruh. Suruh niku tegese ngangsu kaweruh. Nek cara agamane litaarofu. Agar saling mengenal, saling mengerti, sama-sama tahu, agar engkau tahu apa yang ada di hatiku, aku pun tahu apa yang ada di hatimu, sehingga engkau tahu apa yang ku mau, aku pun tahu apa yang kau mau. I love you. Alah tuwek melok-melok ngene. Sing nom-nom tok iki sebae iki rusane sing nom. Ngapa untune karek loro ngene-ngene. Makasih semuanya. Alhamdulillah ngaji di Jambu Tugu ini juga dirilai melalui channel YouTube resmi kami, Anza Channel KH Anwar Zahid. Jangan lupa subscribe, like, and share. Yang sudah subscribe, makasih, I love you. Berarti kamu ngefans sama aku. Aku makin sayang sama kamu. Kowe apa kowe melu guyu urung subscribe ngono kok. Dan selamat ikut bergabung, ikut ngaji jamaah yang mengikuti ngaji malam ini melalui channel resmi kami, Anza. Anza itu singkatannya Anwar Zahid. Biar keren gitu loh. Anza Channel Anwar Zahid. Matur suwun panjenengan semua ikut bergabung, makin menyemangati kami, membersamai kami, mudah-mudahan sama-sama manfaat, maslahah dan barokah. Yang di Taiwan insyaallah nanti tanggal 21 Mei ketemu saya bareng sama Habibuddin Az-Zahir. Yang di Hong Kong, terima kasih kemarin subhanallah Ramadan kita ngaji di Hong Kong, jamaah Hong Kong luar biasa, keren. Insyaallah Jepang, Korea menyusul. Jamaah meneng kowe. Ini saya nyapa jamaah-jamaah yang di luar negeri, belum lagi yang di Kalimantan, Sumatera. Jadi ini ngaji kita di Jambu, Tugu, Trenggalek, tapi yang ikut ngaji seluruh dunia. Tepuk tangan untuk Jambu. Sampai tekan Saudi, Mekah, Madinah, Jeddah, itu banyak yang ikut ngaji malam ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, itu Balang Suruh, tegese ngangsu kaweruh. Podo ngertine, nek bapak mantuk-mantuk, ibu kudu manggut-manggut. Ojo nganti bapak mantuk-mantuk, ibu gedek-gedek. Kuwi jenenge suruh tuwa. Dibandemno wis ngeleyang wong suruhe garing. Bapake jek mantuk-mantuk kok ibuke wis gedek-gedek. Suruh tuwa to? Wong-wong niku nek wis tuwa, delok mlakune rak beda. Wong lanang niku najan tuwa mlakune sentuk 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 kuwi maksude lan nek wong wedok tuwa mlakune nek gobek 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 kuwi mah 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 ngapunten ibu-ibu itu biasanya kalau usianya udah di atas 50 tahun keluar naluri jahat, masuk kamar mau tidur bawa dua senjata. Tangan tengen nggawa botol banyu anget, nggo tolak angin. Tangan kiwa nggo minyak kayu putih, nggo tolak suami. Suami masuk kamar semangat membara penuh harapan, sing wedok blonyoan minyak kayu putih. Es, akhirnya sing lanang balik kanan, kena pembunuh selera tingkat tinggi. Putuslah harapanku. Jadilah suami masuk kelompok tilawah, bukan tilawatil Quran tapi tilawah tidur di lantai bawah.
Wonten sing sampun ngalami nasib ngoten niku, Bapak? Pun maneh kula terusno sithik, mangke yen manten lanang karo manten wadon wis parek, manten lanang mide indok nganti pecah piar, manten wedok mi mijii kok misuwi. Mosok nganten lanang mide indok pecah piar terus manten wedok misuh-misuh. Mijii Baskom diiseni banyu niku jenenge wijian napa wisuan? Lho niku maksude pripun? Manten lanang midei endok nganti pecah, terus manten wadon mijii. Niku rumah tangga kuwi kaya ndok, bunder ser, mumet, ruwet, rentet, jibek, judek. Maka suami sebagai kepala keluarga harus bisa memecahkan masalah, cari jalan keluar dan solusi. Sedang istri mijii berpartisipasi memberikan doa dan dukungan. Understand? Jangan suami cari solusi, istri misui. Ki wong lanang ge mikir ora karo-karowan tekan ngomah sing wetok atak sing lanang nesu tangane moro plok plok plok. Mulane wong rumah tangga kuwi wong lanang kudu duwe rem tangan, wong wedok kudu duwe rem cangkem. Ngapunten nggih niki cara nggen kula kasar leh ngarani cangkem. Cara kene kan cocot ya. Wong wedok kudu duwe rem cangkem, wong lanang kudu duwe rem tangan. Lah nek wong wedok ora duwe rem cangkem, wong wedok ora duwe rem cangkem, ana masalah sithik etek-etek. Wong lanang ana masalah sithik plok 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 plok, sing wedok etek-etek, sing lanang plok. Ha rumah tanggane ya dadi rumah tangga sing mereke etek-etek etek-etek. Isyarat lha sakniki yen kupat isyarate napa laku bareng to sayang laku laku papat kanggone santri yang sedang beridul fitri itu apa saja? Siji takbiran, loro bayar zakat fitrah, telu salat id, papat silaturahim. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Kalau bilangan bulan Ramadan sudah sempurna, maka bertakbiranlah, membesarkan nama Allah, mengagungkan nama Allah. Siji takbiran, loro ngedalaken zakat fitrah, telu salat id, papat silatur rahim. Niku kupat laku papat. Nah laku papat ini bisa diselesaikan dalam satu hari, tanggal siji Syawal tok mangke tanggal kalih wis ora seneng-seneng meneh. Tanggal loro bagi orang yang berjiwa santri sudah harus mengikuti sunnah Nabi. Apa itu? Siapa yang berpuasa di bulan Ramadan kemudian disambung dengan puasa 6 hari bulan Syawal, maka dia sama dengan puasa setahun penuh. Berarti tanggal loro nganti tanggal pitu selama 6 dino pun boten seneng-seneng melih, tapi ngelampai poso Syawal. Winginane jenengan gedo poso Syawal 6 dino? Mbel. Niku Syawalan. Jadi tanggal loro, telu, papat, limo, enam, pitu Syawal niku poso. Memang Ramadan sudah berlalu,
Memang sekarang setan udah dibebaskan. Yang kemarin bulan Ramadan setan dipenjara, sekarang setan sudah dilepaskan, udah dibebaskan. Kemarin Ramadan pintu neraka ditutup, sekarang dibuka lagi. Walaupun Ramadan sudah berlalu, tapi aku tetap bisa puasa. Kalau malam aku tetap bisa qiyamul lail, sholat sunnah di malam hari. Aku tetap bisa membaca Al-Quran. Aku tetap enggak mau berkawan dengan setan. Aku tetap enggak mau masuk neraka. Aku bisa membiasakan Ramadan di luar Ramadan, meromadonkan bulan-bulan selain Ramadan. Niki santri. Kok meneng ngono ketoke? Ora dong. Lho wis diterangne kaya ngono jlentrehe kok sik ora dong iki piye to, Mas? Oh lagi iki. Halo. Halo. Dadi niku nek santri niku walaupun Ramadan sudah berlalu tetap dianggap sebagai Ramadan. Perilakunya seperti waktu di bulan Ramadan. Mulane sing iso ngeten niki yo mung Siti sapa mau banget nggih infak ya infak tapi engko sik mangke tak urut riyen nggih ngaji urung tenanan wis kon ngemis wedele panitia iki ngono saiki Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten? Oke, niki wonten penyuwunan bantuan infak dateng jamaah. Nggih mangke. Ngaji sik kok mosok ngaji sik sedelok kok wis ngemis. Nyapa panitia infake ra gelem mau-mau wae. Aku ngerti soalnya nek panitiane dhewe sing mubeng entuke sithik. Nek sing ngomando kiyaine kan entuke akeh. Ngerti aku karepe panitia. Halo. Halo. Lah sampun sakniki. Setelah Ramadan, bulan berikutnya disebut bulan Syawal. Sakniki niki kula sampean mlebet ten bulan bulan Syawal. Secara bahasa artinya berkembang dan meningkat. Berarti kita harus menuntut dan menuntun diri kita untuk meningkatkan perbaikan kualitas diri dan meningkatkan prestasi ibadah baik hablum minallah maupun hablum minannas, sing hubungan kalian Gusti Allah maupun sing hubungan kalian sesami gesang. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Syawal niku artine berkembang, meningkat, langkung sae. Apa tandane Syawal? Tanda kalau Ramadan kita diterima, tanda kalau Ramadan kita berhasil lulus, kita menjadi lebih baik. Nyun pangapunten, kula tanglet dipun jawab. Aku tekok dijawab sing kompak, lek sampean semangat aku ya semangat ngajine rada suwe. Tapi lek sampean ora kompak, ora semangat ngajine dilu mulih. Jawab nggih. Niki nggo mbuktekke Ramadane jenengan wingi niku berhasil napa mboten. Sik to dijawab. Pasane jenengan wingi niku termasuk poso jenis ula napa poso jenis uler? Pasane jenengan niku poso model uler napa poso model ula? Ayo saiki diangen-angen. Ula karo uler niku padha-padha pasane, tapi hasilnya beda, dadine ora padha. Ula niku najan rampung poso, ora berubah babar pisan. Jenenge panggah ula, rupane panggah ula, bentuke panggah
ulo. Modele pangga kelakuane ya tetep ulo. Rampung posone ora berubah. Mergo posone ulo kuwi mung sekedar melungsungi. Arep ganti kulit. Kulit yang lama dilepas ganti kulit yang baru. Engko sik kotake lungguh. Nek dereng dikomando aja muncul dhisik. Kowe ganggu konsentrasine jamaah, ora ngingeti aku, ngingeti kotakmu. Oh, delok reaksine jamaah do keplok, soale rencanane ora ngisi kuwi. Ketara Ramadane ra berhasil, obar Ramadan kok malah pelit. Nek Ramadane berhasil iki yo ngisi engko. Lho, ngono lho panitia, tak giringe dhisik. Entukmu ben akeh. Manut to manut, kowe nek mlaku saiki entukmu selir 2000, 1000. Aku wis apal kelakuane wong tugu. Tapi engko nek dikeki pengertian-pengertian akhirnya do sadar wong tugu ki jane dasare apik lomo-lomo kok. Orang rayu kowe ra ngisi ya ben. Nek potonganmu wis ora mempan dirayu kok. Halo. Sik to rungokke dhisik to. Embo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ula niku posone mung ngarep melungsungi, ganti kulit, kulit yang lama dilepas ganti make kulit yang baru. Nyapa kok ganti kulit? Soale awake tambah dawa, awake mundak gedhe. Niku poso ula. Ketara wong jambu sing posone poso model ula kuwi ketara. Ya ketara. Dadi rencanane mung melungsungi. Mulane wayah bodho kae yo ganti kulit, baju yang lama dilepas ganti pakai baju ula kuwi. Jadi puasa bukan peningkatan kualitas diri tapi peningkatan berat badan. Tandane wong poso ula nek mangan sahur diokehi leh mangan sahur, oke heram. Sak warek-wareke mergo kuwatir awane ngelih. Mula nek mangan sahur saake-akee nganti kuwareken bar mangan sahur ya ora subuhan. Nyapa? Ya melungker wong ula. Wonten napa mboten? Lho ya ana iki wonge teko kudunge ireng wonge. Bar mangan sahur ora subuhan, dadi subuhane jam 7:30. Usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal qiblati kerinan lillahi taala. Ula. Mula habis puasa enggak ada perubahan, namanya tetap ula, rupane tetap ula, bentuke tetap ula, modele tetap ula, kelakuane tetap ula. Kedatangannya tidak membawa harapan tapi menebar ancaman. Bahayani ula. Beda karo uler. Asline memang uler derenge Ramadan kuwi uler, elek, kotor. Simbol penyakit, gilani, gatelin, jijiki, hama. Ular kan hama, perusak. Manggono ndi wae ngrusak, manggono godhong-godhonge rencem-rencem bolong-bolong, manggono tanduran-tandurane gering mati, manggono buah-buahe bosok, manggono untumu, untumu krowok. Nek untuku ora. Ngrusak, mulane aneng wong nang senengane ngrusak. Tukaran padu gegeran biasanya rak diarani ular, diwadani ular. Oh ular jambu mriki wonten ulere napa mboten? Sing paling kathah RT pinten? Kemudian ular kuwi poso dengan cara berproses jadi kepompong. Bahasa Inggrisnya the entung.
Entung kuwi poso, mulo entung kuwi ora mangan, ora ngombe, ora rabenan. Sampeyan tau ngerti ana entung rabenan? Entung rabenan iki entung sarungan. Sapa ngomong sarunge urupane putih? Jenengan iki sing dilokne iki. Halo. Menggela-gelo biyen mbok uneni entung dilor dikidul, entung dilor dikidul. Kuwi wiridan zikir. La la illallah, la la illallah. Ki sak Indonesia sing ngerti aku tok. La la illallah, la la illallah. Engko rampung leh ngentung, lolos, lulus, keluar. Berubah napa mboten? Berubah napa mboten? Berubah, bukan hanya namanya yang berubah. Namanya berubah, wajahnya berubah, modelnya berubah, bentuknya berubah, perilakunya berubah, munda api namanya berubah, bukan ular tapi kupu-kupu, warnanya berubah jadi indah, wajahnya berubah makin cantik, bentuknya berubah makin seksi, perilakunya berubah. Nalika sik ular kae leh mangan sembarangan ngawur, apa wae sing ana ning ngarepe sikat, apa saja yang ada di sekelilingnya sikat, ra peduli hukum halal haram, ra peduli wae sapa. Begitu jadi kupu-kupu, ra ngawur, dia enggak makan kecuali sari-sari bunga yang halalan thayyiban. Lho, ngono kehadirannya bukan menebar ancaman tapi membawa harapan. Kabeh wong seneng karo kupu, lambang keindahan, simbol keberuntungan. Nganti wong jambu iki omahe kok dileboni kupu jare arep ana tamu. Tangan dienceloki kupu jare arep entuk duit. Iki mang tanganku dienceloki kupu kok. Oh ngono, iki biasane arep cair. Loh. Lah saiki akeh kok dulur-dulurku, remaja-remaja jambu tugu kene iki, bar ngentung sak wulan Ramadan iki metune ora dadi kupu ning malah do dadi codot tok. Lho, codote guyu. Nah, para jamaah. Peningkatan di bidang apa yang bisa kita dapat setelah menjalani proses Ramadan? Jawabnya adalah peningkatan di bidang takwa. Karena tujuan utama ibadah puasa itu la'allakum tattaqun, agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Dan orang yang bertakwa itu yang disediakan surga. Moga-moga kabeh kelebu, amin Allahumma, amin Allahumma. Nah, dalam kesempatan yang terbatas ini, saya akan menguraikan, menjelaskan tentang takwa sosial kurang lebih selama 15 menit ke depan. Orang melurun ra usah cerewet. Lah kok ora gelem 15 menit iki nyuwune pira? Sak jam kuat? Rong jam sanggup? Telung jam sanggup? Yakin? Patang jam sanggup? Yakin? Aku ora sanggup. Kok ya kula badhe ngaturaken takwa sosial, takwa aplikatif yang bisa kita terapkan untuk tampil sebagai kupu-kupu setelah sebulan lamanya kita ngentung. Takwa sosial ini takwa sing iso dipraktekne dalam berinteraksi dengan masyarakat, hubungan dengan sesama. Lek jenengan saged ngelampai, insya Allah jenengan akan dimasukkan ke surga. Pengen mboten? Nah, iki syaraté kudu iso takwa. Mergo swarga niku uiddat lil muttaqin, hanya disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Syarate mlebu swarga kuwi kudu takwa. Paling mboten takwa niki sing kudu jenengan tindakke. Nah, iki ayat Qur'ane jenengan pirengaken.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fil ardi wa fi amwalihim haqq قل للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Nah niku wes ngeten mawon. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu dimasukkan surga yang ada sumber mata airnya. Ini khas Bapak Ibu para jamaah, tempat yang indah itu selalu ada simbol airnya. Seindah-indahnya tempat kalau enggak ada airnya ya enggak jadi indah. Dongge, mulane swarga niku biasa digambarkan tajri min tahtihal anhar, di bawahnya mengalir sungai-sungai, lambang keindahan. Halo. Bagaimana keadaan kita di surga nanti? Akhidina ma'atahum rabbuhum. Mereka para penghuni surga bebas mengambil dan menikmati apa saja yang disediakan Allah sebagai hadiah buat mereka. Bebas. Niki berarti beda karo swargane Nabi Adam sien. Nabi Adam kalih Ibu Hawa dipanggenke swarga, tapi mboten bebas, tasik wonten pantangane, wonten syiriane, wonten larangane. Nggih napa nggih? Eh mbok ra semangat tok. Nggih napa nggih? Lah ngono ora ngerti ya wis nek ngomong nggih niku aku seneng. Nggih. Alah telat. Sampean sok nang swarga nek sida. Muga-muga sida. Sampean bebas mengambil dan menikmati apa saja yang disediakan Allah. Enggak ada sirian, enggak ada pantangan, enggak ada larangan. Lek Nabi Adam biyen je ana larangane. Apa larangane? Wala taqraba hadhihi syajarah. Gak boleh mendekati syajaratul khuldi, gak boleh mendekati pohon khuldi. Tapi akhirnya Nabi Adam kegudo iblis melalui garwanipun nggih menika Ibu Hawa. Akhirnya Nabi Adam dikeluarkan dari surga, diusir dari surga, yang dalam tanda kutip kiwis direncanakno karo Gusti Allah. Sama nojo nyalah-nyalahno Nabi Adam. Wah gara-gara Mbah Adam awak dhewe malah ning donya sora. Umpama Mbah Adam ora salah kae ya langsung swarga. Ora entuk ngono kuwi. Wong rencanane Gusti Allah pancen Nabi Adam wis didelekno donya kok no swarga iki ming transit. Wong inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah ndadekne bumi iki ana khalifahe menungso. Rencanane delek bumi wesan. Lha ngopo nganggo transit ning swarga? Golek pengalaman. Nek ning swarga ki indah bahagia, ning bumi supaya indah bahagia carane piye? Pengalaman hidup di surga dipraktekno ning donya, understand? Iki hikmah, jarang ngono kiai nerangno ngene iki. Halo. Halo. Dilanjut? Nah, jur Nabi Adam dikeluarkan dari surga niku Nabi Adam nyalahne sapa? Apa nyalahne iblis? Boten, apa Nabi Adam nyalahne Ibu Hawa? Boten, Nabi Adam nyalahne awake dhewe. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah Gusti, kula sing ngene ngoyo ten awak kula piyambak, kula sing zalim, kula sing salah Gusti, senes iblis, senes bojo kula sing salah Gusti, nyalahne awake dhewe. Sami boten karo wong tugu. Ya nek sampean senengane nyalah-nyalahne wong liya.
tonggo disalahne, dulur disalahne, konco disalahne, anak disalahne, bojo disalahne, pak lurah disalah-salahne. Enten boten sing senengane nyalah-nyalahne pak lurah? Lembian sing milih sapa? Saiki kok mbok salah-salahne. Rumangsamu penak apa dadi lurah kuwi? Mula diarani lurah ngeluno sirah. Ana apike ora ketok, elek sithik umum sak desa nggih pak lurah nggih. Senenge. Presiden ini disalah-salahne. Oh sampean senengane lak nyalah-nyalahne wong. Nggih mboten? Jajal bapak ibu sampean duwe anak kok nakal, sing disalahne sapa? Anake. Guru duwe murid kok diterangne ora paham-paham, sing disalahne sapa? Murite senengane nyalahne wong. Bakul ning pasar kok dagangane ora payu, sing disalahne sapa? Wong sing do tuku kuwi. Ngono lho, nganti dadi penceramah iki lho. Keterangane ora piye maksudnya dadi penceramah pas wayah ceramah ora digatekne jamaah, iso nyalah-nyalahke jamaah padahal yo ceramahe ora menarik. Malah nyalah-nyalahne wong. Ayo belajar dari Nabi Adam. Jangan suka menyalahkan orang lain, tapi kita lebih menyalahkan diri kita sendiri. Evaluasi diri untuk melakukan perbaikan. Bapak Ibu jamaah, terus swargawi kahanane bagaimana? Akhidina ma'atahum rabbuhum. Sampeyan sok bebas mengambil dan menikmati apa saja yang ada di surga. Enggak ada sirian, enggak ada pantangan, enggak ada larangan. Nek nang donya iki ra ono wong bebas iki ra ono. Mesthi sik ono larangan, ono pantangan, ono sirian. Sak hebat-hebate wong ra ono sing bebas nang donya. Sapa sing nang donya iki bebas bersikap, bebas bertindak semaunya? Ra ono. Sak dhuwur-dhuwure pangkat jabatan apa bebas berbuat sesuatu, bebas bersikap, bebas bertindak? Ra iso. Malah sampean tak aturi, saiki sing do dadi pejabat-pejabat ki turune ra iso tanek tak kandhani. Dipecicili terus karo KPK. Mbok pikir nek wis dadi kapolsek ngene iki terus bebas berbuat, bebas bersikap. Rasa ndiluk ndan. Ngingeti jamaah kok nggo conto. Lho sampean pikir nek wis dadi kapolsek terus bebas bersikap, bebas bertindak? Ra iso. Jangankan yang hanya pangkat kaya ngene, izin komandan. Sing no pundake wis jenderal iki lho, melakukan pelanggaran, tamat karire, tamat riwayate. Mbok pikir wis temeneng wae ora usah kadek nyebut jeneng sapa-sapa. Mbok pikir terus bebas bersikap pene dadi polisi terus bebas bersikap. Ra iso. Nang donya iki sapa sing bebas? Ra iso. Mesti ana pantangan, ana sirian, ana larangan, ana aturan, nggih napa nggih? Sak sugih-sugih wong apa bebas? Jajal misale umpama sampean iki dadi wong sugih, umpama soalnya potonganmu kan ora sugih. Kowe nek sugih lungguhmu ora ngleset-ngleset nang ngono kuwi ora kowe. Kowe nek sugih iki munggah panggung kowe. Mulane sepurane kowe tak arani melarat aja nesu. Le, umpama iki sampean dadi wong sugih, terus diundang prasmanan, diundang pesta, gek disiapi dahar prasmanan dengan menu lengkap. Sampean nyumbange paling kathah. Apa sampean bebas mengambil makanan? Ora, kok malah wong sugih biasane akeh sirikane, akeh pantangane kok pemeneh katik wis tuwa. Arep mangan ngene ra oleh, mangan ngono ra oleh. Gek ditutno bojone. Nah bojone galake kaya asu manak. Arep nyeduk kikil ditampel aja kuwi. Pengen kumat penyakitmu apa piye? Kumat gah ngeramut aku. Ganti nyeduk rawan kuwi ya ora entuk. Kari delongap, delongop. Nah wis sepuh ditawani, monggo sekul Mbah nggih. Sithik wae. Kula pundutke sop ya Mbah ya, duduke wae. Niki wonten sate empuk mumpung anget Mbah nggih, sunduke wae. Kula pundutke apel Mbah, klamuti wae. Ayo sapa sing bebas? Halo. Halo.
duitmu akeh, terus bebas kamu mau berbuat sesukamu. Tiap malam ke diskotik, ajep, mangku purel. Eh, itu sama pemerintah dilarang, sama agama dilarang. Perbuatannya terlarang, bayare. Gue ngerti ya kok. Jajal. Wong nondonya ki, wong sugih karo wong melarat jatahe meh podo kok. Sing sugih tanahe ombo, sing melarat tanahe ciut, mangane yo podo. Apa sing sugih tanahe ombo, sing melarat tanahe ciut kan nek mangan bedo. Mboten nih, sing melarat tanahe ciut nek mangan sendokan. Sing sugih tanahe ombo kan nek mangan apa nganggo sekrop. Sing melarat nek ngombe nganggo gelas, sing sugih langsung nganggo gentong, nganggo drum, tandon. Yo mboten. Sing melarat omahe cilik kamare ming siji, suwengi turu 8 jam yo ana kamar kuwi. Lah sing sugih kae omahe gedhe kamare 8. Apa suwengi 8 jam nek turu pindah-pindah? Sak jam kamar 1, sak jam maneh kamar 2, sak jam kamar 3 ngono. Kuwi arep nondi kuwi urung rampung kok mulih. Yang mene wis arep kelon. Ngono ya budal, padha-padha ora usah mangkat. Ngaji kok ora rampung. Wis sapa maneh sing arep mulih? Ketara wedi infak kuwi. Halo. Dilanjut mboten? Ah, sampean lek pengen ning swarga syarate kudu takwa. Lah takwa niku pripun? Apa indikasi takwa? Karakteristik orang yang bertakwa. Lho, kuwi nyusul tenan kuwi. Wong wedok kok rasa men. Masyaallah. Jarane digotong dhewe. Kuat men Bu sampean Bu. Wis kono bingung goleki sandale kuwi. Kene. Iya. Pemirsa, jangan kemana-mana. Akan saya lanjutkan setelah yang mau lewat berikut ini. Bingung golek dalan. Syukur sandale ilang. Nyeker. Ayo dilanjut apa bubar? Ben, sing bubar bene. Nekate ngono yo manggon ngarep kok. Ya Allah. Es, ibu bapak, tanda-tanda orang bertakwa sebagai takwa sosial itu paling tidak ada 5. Iki nek cara tembang Jawa menek blimbing sing liringane 5 kae lho. Cah angon penekno lunyu kanggo mbaso dodo tiro kumitir bedahing pinggir gemono jlumatono kanggo sebo mangko sore
anggo sepo mangko sore rembulane mumpung jembar kalangan ya sura om sura iyo kula sampeyan dikengken menek blimbing sing liringane 5 kon menek 5 perkara menek iku muduk apa munggah jawab to pak kaya ora tau menek e menek muduk apa munggah munggah berarti urip iku kudu menek kudu munggah derajate aja nganti muduk derajate urip model apa sing dipenek blimbing liringane 5 niki takwa sosial sing badhe kula aturke lunyu-lunyu penek ana abot eh mumpung jeh padang rembulane mumpung jembar kalangane mumpung masih diberi kesempatan supaya akhire kehidupan kula sampean iki iso sura oh sura nah ngono es salahmu lungguh jejer wong rokokan wis sampean iki yo ngono to Mas iki pinggirmu iki wong wedok itu ora seneng udut kowe yo ngudut kowe nganti irunge dadi sumpeti kowe lho pateni hargai aku yo dikeki karo panitia tapi yo ora tak udut mosok ngaji kok ambek ngenang ngene ora duwe adab kuwi jenenge kesumet cangkeme kok Yongko nek rampung, rampung ngaji, wayah ngaji yo preise. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa ngomong nguncalno wong? Ra kuat aku arep nguncalne kursi. Lha iki ngono. Ini indikasi orang-orang yang bertakwa. Ada 5. Yang pertama, ayat yang saya baca tadi innahum kanu qabla dhalika muhsinin sesungguhnya mereka para penghuni surga dulu waktu masih di dunia biyen nalika jeh manggon ning tugu dadi wong jambu minal muhsinin termasuk orang-orang baik tumindake becik hidupnya sukses. Karena orang sukses itu bukan orang yang berhasil mendapatkan apa yang diinginkan, tapi orang sukses adalah orang yang berhasil menjadi orang baik. Understand? Tak baleni, tak baleni. Engkok gawean status. Apa nggo story? Orang sukses itu bukan orang yang berhasil mendapatkan apa yang diinginkan, tapi orang sukses adalah orang yang berhasil menjadi orang baik. Orang yang berhasil mendapatkan apa yang diinginkan belum bisa disebut sukses karena apa yang diinginkan berhasil didapat belum tentu jadi kebaikan. Tapi kalau orang baik pasti sukses. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, la muhsinin sing dicawisi swarga niku tengere napa mawon? Apa sing kudu dilakoni? Niku ayate sering diwaos kali para kiai nalika acara halal bihalal alladzina yunfiquna fis sarra'i wadh-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'aninnas wallahu yuhibbul muhsinin. Ayat ini ditutup dengan wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sangat mencintai muhsinin, wong-wong kang tumindak becik. Apa sing kudu dilakoni? 3 hal. Pertama, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wadh-dharra. Orang-orang yang suka berinfak, suka bersedekah baik di waktu lapang maupun di waktu sempit. Awean, lomo, ora pelit, ora medit, ora cetil, tapi seneng sedekah di waktu lapang sedekah. Ayo jawab, di waktu lapang sedekah. Di waktu sempit sedekah. Di waktu kaya sedekah. Di waktu miskin sedekah. Jawab sing banter, di waktu sehat sedekah. Di waktu sakit sedekah. Kuwi muksinin wong takwa.
Soale ana wong gelem sedekah ngenteni lara niku ana. Kapan lara terus bancaan selametan, tangga-tanggane diundang. Tapi nek waras ya ora tau selametan. Sampai tangga-tanggane padha niteni, kok wis suwe ya wonge ora gering. Temriki enten sing ngoten niku. Omahe sih ndi? Oh, palekmu. Ya Allah. Lek muksinin wong takwa, ndak peduli lapang, ndak peduli sempit, pokok sedekah. Para jamaah, sedekah di waktu lapang, di waktu longgar, di waktu sugih, di waktu akeh duite, ranggumun akeh sing iso. Kaya panen pelem gek ndadi didol rapayu, terus peleme dindum-dumke tangga. Ranggumun. Oleh wewean, oleh terteran, sego iwak, konggone wong pitu, nganti numpuk ning omah, terus dindum-dumne tangga. Ranggumun wong sak njero omah isine mek wong telu, gek komplikasi kabeh. Sedekah di waktu lapang ranggumun, duwite akeh, melu nyumbang, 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 ranggumun. Sing angel wis sedekah di waktu sempit, di waktu melarat. Niki angel. Nek wong muhsinin, wong takwa sing calon penduduk swarga, najan sempit kepepet angel panggah sedekah. Contoh, sampean gak ada duit meng 500.000. Wis ora enek duit liya. Duwene sampean ya mung 500.000 niku tok til wis. Gek sampean duit kebutuhan dhewe sing mepet penting. Terus ana tangga sampean kepepet butuhan, anake lara, arep nggo ngobatke anake, arep nggo mriksakne anake. Mara ning sampean nyilih kepara njaluk. Sampean yo ngerti lek tangga sampean kuwi nyata-nyata anake sakit butuh berobat, ra duwe duit. Mara ning sampean arep nyilih apa njaluk? Sampean ana duit meng 500.000 tok kuwi, sampean dhewe duwe kebutuhan sing penting, wani ngeculke napa mboten? Mikir. Aku dhewe ya duwe butuhan. Mesthi lek wong kene jawabane ya sepurane. Pas ra nyekel duwe. Atine ngomong, aku dhewe butuh ra karuan kok. Nek wong takwa muhsinin wani ngeculke, walaupun duwite meng kuwi tok, duwe kebutuhan sing mepet, duwe kebutuhan sing mendesak, awake dhewe butuh duwe kepentingan sing luar biasa, ana tanggane butuhke, wani ngeculke. Abot napa abot? Abot napa abot? Tapi nek wong sing takwa wani ngeculke. Nyapa kok wani ngeculke? Sebab yakin bakal dibales karo Gusti Allah kelawan balesan kang langkung sae lan langkung kathah. Mulane sampean lek diparingi tiang niku dikengken matur suwun, terus ndongake pripun lek ndongake jazakumullahu khairan katsira. Muga-muga Allah bales sampean kelawan balesan kang langkung sae lan langkung kathah. Mudah-mudahan Allah memberikan balasan kepadamu dengan balasan yang lebih baik dan lebih banyak. Dadi wong nek nulung di waktu kepepet bakal dibales Allah kelawan balesan yang lebih baik dan lebih banyak. Percaya napa mboten? Percaya apa enggak? Percaya. Tapi sayang sekali banyak orang jambu, orang tugu yang sudah percaya sama Allah tapi tidak berani menaruh kepercayaan kepada Allah. Percaya sama Allah tapi belum berani menaruh kepercayaan penuh kepada Allah. Aneh. Padahal nanggone koperasi simpan pinjam berani menaruh kepercayaan, berani menaruh BPKB sertifikat. Nyang wong wani menaruh kepercayaan tapi nyang Allah rawani menaruh kepercayaan. Padahal Allah wis janji, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib.
pasti akan diberi jalan keluar dari setiap persoalan dan diberi rizki yang datangnya tidak disangka-sangka. Neng nyatane percaya sama Allah tapi enggak berani menaruh kepercayaan kepada Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aneh kok wong jambu iki nang Blumbange percaya berani menaruh kepercayaan. Contoh sampean mancing nang Blumbang kae sampean percaya wani mbuak cacing mergo sampean yakin ada harapan entuk apa? Iwa nang Blumbange percaya mosok nyang Gusti Allah ora percaya. Halo. Kok abot ngono ketoke. Nek jak bahasan sedekah abot ngono model. Halo. Tak paringi contoh, wis ngene ae. Iki umpama ya, iki musime rak panas ekstrim, ten mriki nggih panas nggih nek siang. Nganti saat ini mantun udan wae sih kaya ngene sumuke. Mula kula syukur alhamdulillah infone kula tesih ten Blitar infone tugu udan alhamdulillah kok rondo adem aku ngono. Wis rampung udan wae sih kaya ngene sumuke. Gek rampung udan sing teko jamaah semene akeh. Wah, tugu luar biasa jambu luar biasa semangate. Keren. Apa maneh engko sing sedekah tambah keren. Halo. Halo. Umpama iki gek awan-awan panas seram. Terus ana tamu ten daleme jenengan. Jenengan suguhi ngunjuk. Aku tak ngalih engko ndak mbok rokno ngombe ngombe. Tamune niku jenengan aturi ngunjuk. Wes, wadahi cingkir. Wadahi cangkir. Wadahi gelas. Saking ngelihe tamu niku ngelak banget. Akhirnya diombe glokok-glokok-glokok-glokok sampai entek koret-koret. Sebagai tuan rumah yang baik, kira-kira gelasnya mbok apake? Joki meneh, ngerti yo tamune iki ngelak banget iki. Samono langsung tek joki meneh. Allah yang ngono, sampean lek wani sedekah nganti koret-koret entek ngono kuwi, mesti dijoki meneh karo Gusti Allah, mergo stoke Gusti Allah sak pirang-pirang. Halo. Tapi sampean nak ora wani to ngono kuwi. Lho, kok edan kula niki ngaji sing rasional. Wis saiki wae, sampean nggawa duit pira kuwi? Kuwi engko nang di dintekke nganti koret-koret. Aja mamang mesti dijoki meneh karo Gusti Allah. Le, ora kabeh donyamu sing saiki wae sing saiki wae. Aku ora kaya ana ustaz sing biasa no TV kae terus yang punya kendaraan terbaik siapa? Sedekahkan. Apa yang paling Anda cintai sedekahkan, pasti nanti akan dibalas dengan balasan yang banyak sama Allah. Ayo yang punya gelang, yang punya kalung sedekahkan, yang punya mobil paling bagus yang sedekahkan, tanah yang paling bagus sedekahkan. Ha, kowe nek nuruti ustaz kae telung dino kere kowe. Halo. Yo ngono ning yo aja. Yang rasional dong. Ngono lho. Rungokne wis. Wis iki wae lho. Saiki ngene wis, misale bapak-bapak sampean nampa undangan selametan, sampean nak entuk berkat toko nggone panitia toko tuan rumah nggih napa nggih? Jatahe sampean yo pas berkat siji, wong siji entuk berkat siji. Sampean lungguh rapi, terus panitia ku leh andum berkat leh maringi berkat sistem tundo rambat. Ngertos tundo rambat mboten? Kene diparingke kene diparingke kene geser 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 ngoten niku lho. Ah bareng sampean untuk berkat nang ngarepe sampean, sampean kekep wae, sampean dep wae apa sampean geser? Kok wani wong jatahmu mung siji kowe kok wani geser? Mergo sampean ngerti lek tanggamu yo butuhke, tur sampean yakin stoknya tuan rumah berlimpah. Saiki tak geser mesti aku entuk meneh. Saiki nek sampean wani geser duitmu. Gue golek kiai model ngene iki kangelan kowe. Ya mulane yo golek pengen murah yo ketua RT-mu kon ceramah. Murah larang iki tergantung kualitas. Koyo geser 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 geser. Pun siap? Pun siap? Ibu tolong siapkan infak terbaik. Kudung abang 2000 lebokno meneh.
Kowe kalungmu semono gedene kok gegem 2000. Saru. Mung gelange semono akeh ya. 2000. Saya aku nyuwun panitia setunggal minggah nggawa kardus. Panitia. Lho, mau ora dikongkon e do untup-untup. Saiki waya dikongkon ra ono sing metu. Ayo panitia. Mriki. Pundi sing ngarep ngemis? Ya wis wong loro ben ora isin wong loro. Apa ya? Nggih. Nggih, tiyang kalih. Alhamdulillah, nggih kene mriki. Enggak. Alhamdulillah. Pun, sik nggih. Pun, yang lain jangan jalan dulu sebelum saya komando. Pun, jenengan narik sing sebelah kiwa, jenengan sing sebelah tengen. Dan sing no panggung kudu maringi contoh sik. Ayo ndang. Ayo. Dang. Salahe munggah panggung kok. Dang. Loh, aku ya iya, tapi aku ndelok sik iki wong-wong iki pira. Ayo. Dang. Halo. Atik gayane sementara. Ini sampun. Ini unggahne meja kene. Ya Allah. Dhuwur panggung 2000. Ngisin-ngisine wong. Sing bener iki lho. Lah iki 100 iki dhuwur panggung iki. Tapi yo meng si jindil. Aku gayamu. Potonganmu. Ini sing bener iki. Ini panggung 2000. Kiwir ngene. Ngono kowe kok. Aku yo pokoknya nominal yang terbanyak. Ono duit pecahan 500.000 ono nyilih aku. Duit pecahan 1.000.000 nyilih aku. Pak Kapolsek nyambut kula Pak Kapolsek. Wonten duit pecahan 1.000.000. Mboten kula nggadahi pecahan paling ageng mek 100.000. Mboten enten meleh. Lho mung 100 niki. Nggih, niki no tak kono, cemplungne. Nah, sampean. Nah, wis nggo pancingan. Lah ora eneng kok pecahan sing dhuwure ra eneng. Ora eneng neh. Ora eneng neh. Wis meneng wae rasa cerewet. Ayo saiki tak jak selawatan karo infak jenengan. Nggih, mboten usah ditaboi. Taboene jenengan wis kesel, wis kemeng tanganmu. Engko lek ditaboi niku biasane sing selawatan mek sing grup selawat hadroh iki tok. Sing nang ngisor mek ndoweh ngene tok. Ramelu selawatan ngono lho lek mboten usah ditaboi to sampean ra usah nyekelimik. Kok lek sampean nyekelimik melu selawatan muni, engko teko son iki banter suarane sampean, wong-wong ya ora muni neh ra selawatan neh. Kula pengen niki sedaya sing rawuh ten mriki niki nampi syafaate Kanjeng Nabi. Kula pengen kabeh sing rawuh nuke niki melu maca selawat. Bukan hanya mendengarkan tapi ikut membaca. Setuju? Yes, Bu, monggo nang mlampah. Ayo panitia yang lain. Tolong aja nganti ana sing keliwatan. Sing telaten, pokoke nek urung nyemplungi aja tinggal. Tunggoni wae. Kapan ora nyemplungi jegu kendhase ngono. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo bareng sing selawat kabeh mesti apal selawat Jibril. Kuwi 2000 iki masyaallah. Ayo.
sallallahu Allahumma salli wa sallim ala sallallahu sallallahu ala Allah sallallahu ala ya Nabi ya sallallahu alhamdulillah kompak semangat ketinggal khidmah pantes nampi syafaat tertib lek ngeten iki cobi lek sing mburi meru bengok-bengok malah ra tertib ra patek khusyuk malahan ya cobi kompak antasyamsun anten matur suwun mewakili panitia muga-muga infak sedekah jenengan dados jariah artine pahalanya terus mengalir ila yaumil qiyamah. Nggih. Kula pengen maringi hadiah 3 orang dengan 3 sarung cap mangga. Kayak sarung yang saya pakai. Nggih. Saya mulai dari bentar. Bapak-bapak yang pakai sarung cap mangga. 2 orang bapak-bapak yang pakai sarung cap mangga. Ayo. Sing gawe sarung cap mangga, ayo. Ayo. Ayo sing damel sarung cap mangga, monggo. Wah, berdiri ya. Nih. Oh, sing non dhuwur panggung cap mangga. Top. Ayo cobi ditingali. Malah dikai bokong. Nggih, bro, mik bu, mik. Aku nyuwun sarunge 3. Ah, nggih. Alhamdulillah. Keren. Ayo satu lagi yang pakai sarung cap mangga. Ayo. Nih bener sarungnya cap mangga, nggih. Nami sinten? Malik Maulana. Malik Maulana. Derek panitia. Insyaallah. Oh, panitia. Bagian apa? Bagian wirawiri. Bagian wirawiri kok gak melu ngiderne kerdus. Sampun capek. Mboten nangsal capek, wong acarane dereng rampung kok capek. Mantun ngeten kan sik ringkes-ringkes. Ngene-ngene. Berarti mantun ngeten jenengan langsung sare. Nggih, mboten. Lah nggih. RT pinten jenengan? Nek mriki RT 7 Griya Kula Trenggalek Kidul Alun-alun. Kota mriko. Insyaallah. Lah kok nderek panitia? Tanah kelahirane menika. Oh, tanah kelahiran, tanah tumpah darah. Insyaallah. Mriku. Wonten tipine menika. Wonten tipin. Alhamdulillah, walaupun sudah pindah desa tapi ketika tanah kelahirannya desanya bikin event pengajian ikut dalam jajaran kepanitiaan. Pak Malik terima kasih tepuk tangan untuk Pak Malik. Yeah. Ini perlu dicontoh, nyumbang pora. Insyaallah. Ya kudu nyumbang paling boten derek donatur nggih. Minimal donga. Kaya mandi-mandi ya dongamu. Minimal donga. Panitia itu memberi contoh. Jadi ya tenaga, ya finansial. Makanya insyaallah panitia iki ganjarannya paling gede. Amin. Ra nyumbang ngono amin. Donga sampun. Niki wau jenengan nyemplungi kotak piro? Kok kesupen to Yai? Ya alhamdulillah nek amal iki apik supe ngoten niku. Mergo saking sithike ngoten. Mengki nek dipamerne mboten sae. Nah, dipamerne mboten sae. Ketara nek sithik. Nek gedhe ya langsung lha sing jenengan jereng 100.000 wau kula mesti ngono. Mboten wantun. Mboten wantun soalnya pancen nora. Lho mboten napa-napa maringi contoh
kadang-kadang ngenten sing mboten remen ngopo sedekah dipamer-pamerke. Lho sing komen ngono ku malah ra tau sedekah kok wong emeng nyocot tok. Maringi conto mboten napa-napa. Maringi conto nyemangati. Kersane dinilai pamer, dinilai apa? Allah yang Maha tahu niat dan hati kita. Ngoten. Nek kula mboten napa-napa, maringi conto kok gak apa-apa terserah dianggap riak, dianggap pamer, dianggap ujub. Sing penting wis iso nata ati. Wong sing komen-komen apa pamer-pamer macam-macam kuwi malah ora tau sedekah. Lah kados kula wani ten pundi-pundi kula misale ana infak kanggo pesantren, wani kula nrimo pesantren kula. Niki saksine Pak Yai Sodik niki sering ten nggen kula. 1500 santri bebas biaya gratis semua. Yang sekitar 400-an itu yatim. Loh, jadi kula bengok-bengok ten pundi-pundi ngeten iki damel pengembangan pesantren, mulai nggo bangun gedung, nggo pembebasan tanah, nggo biayai santri-santrine, nggo numbasne kitabe, numbaske seragame, termasuk nggo makeme, sing yatim ya plus jajane. Ngoten-ngoten niku. Lah sewu jajal lo pikir cangkem 1500 lho jajal. Iki lho putrane pinten jenengan? Mbok wek kalih. Mbok wek kalih terus mbok enom mbok menawi ditakdirne mongke. Nggih. Menawi ditakdirne nggih dilampahi. Pinten? Nggih ngampunten dereng saged matur. Allah ya Karim lho, niku mawon mumpun satu bulan anggaran rata-rata berapa cobi? Mikirne tutuk ya mul iya cocot iya apa cuwah 5 utawa 6 7 wae wis masyaallah niku nembe berase nempure nembe lah kula meh 1500 tapi alhamdulillah kathah ingkang nderek mbantu kanca-kanca jamaah termasuk panitia. Nah dadi kula ngeten iki engko biasane kan mbuh dikeki apa ana ambek panitia ngono kuwi sampun disiapne yai nggih kangge ngoten-ngoten niku mboten percaya. Kadang enten sing mboten seneng niku alah meng alasan tok. Menggo alasan tok. Alasannya untuk pesantren, alasannya untuk anak-anak yatim. Eh, tolong monggo kalau pengen buktikan saya akan sangat seneng panjenengan rawuh ten gene pesantren kula. Wis nyenol santri siji candaan cek ngono terus teko ana. Weno kene ditarik bayar piro sewulan. Kowe nek nganti ana ditarik bayar ketokon nilatku. Lho aku ngomongi dirungokno wong sak donya kok. Kadang sing mboten senengi komene ngoten niku kadang-kadang. Alah alasan tok, biayai santri, nggo pondok, nggo yatim, alasan tok jare. Mulai aku tak pikir-pikir ya wis wong panjene wong. Ya kersane mawon nek kepengin buktekne monggo ten ngene pesantren. Kula seneng, seneng, tapi aja nganggur nek rono. Halo. Halo. Ya namene tiyang niku ya ana sing seneng, ana sing ora. Seneng kadang ana sing komene ra genah apa kuwi pengajian larang bayarane lah pengen murah ya tanggamu kon ceramah dhewe ngeyel ae kanggo apa sik ngoten lho niki lho saksine kula malah alhamdulillah nggih Pak Yai Sodik niki nek kula mbangun pesantren gentenge niku dikirimi ke ngene Trenggalek dadi gentenge pesantren kula niku produk Trenggalek. Terima kasih Trenggalek, tepuk tangan. Dan kula matur suwun nggih, bapak-bapak yang nyumbang genteng untuk bangunan-bangunan di pesantren kami. Ini Trenggalek nggih Pak Yai Sodik nggih. Niki lho sing tukang ngirim genteng gratis, tapi ya kadang-kadang tuku, kadang-kadang. Ayo yo para. Lho ngono. Alhamdulillah, dadi produk genteng durenan nggih, pundi? Pundi? Kamolan nggih, genteng Kamolan niku beberapa bangunan pesantren kula niku dikirimi gratis kalih pengusaha tukang-tukang damel genteng Kamolan niku pengen berkah. Nggih ngoten-ngoten niku, nek kula disumbang kula omongke disumbang, alhamdulillah. Nah niku diantarane. Ngono. Kowe kok nyekeli apa to jenengan iki? Pun kula paringi sarung keranten jenengan pakai sarung cap mangga. Saya kasih hadiah sarung cap mangga. Sarungnya keluarga Indonesia. Matur suwun Pak Malik.
bayaran apa? Ngeyel iki hadiah. Monggo. Matur sembah nuwun, Pak. Sampun menika. Wes, apa meneh? Nek wonten lintune. Wayahe sampean iki ngekeki aku. Pon. Eh matur suwun Pak Malik, matur suwun nggih. Ngene mike. Kene mike. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo maneng mas-mas atau bapak-bapak sing tindak ngaji mriki nitih sepeda ontel. Hai, ayo rene nggih. Hai, nggih. Top. Nah, iki jujur ngandel aku. Ini, Mas. Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah. Oh, iki lho barokahe ngontel. Daleme pundi? Bojonegoro. Kok Bojonegoro tekan kene ngontel? Kula mergawe teng tugu mriku. Oh, sing pet to nggih. Mergawe teng tugu. Nggih. Asline Bojonegoro. Nggih. Oh, Bojonegoro pundi? Tambakrejo. Oh, Tambakrejo. Kecamatan Tambakrejo. Nggih. Desane Maling Mati. Maling Mati? Nggih. Ya Maling Mati ki pinggire Maling Urip. Dan dan malinge nok kene, Dan. Ya di Tambakrejo, ya Kecamatan Tambakrejo Kabupaten Bojonegoro itu memang ada satu desa itu namanya Maling Mati. Nyelempit desane iku. Desa Maling Mati. Nggih. Berapa tahun kerja teng kene tugu? Nembe 2 bulan. Oh, baru 2 bulan. Lah manggene ten tugu kecamatan ngono. Nggih. Terus mriki numpak sepeda ontel. Nggih, Pak. Sepedae sapa sing digawe? Sepedae kula. Berarti kok Bojonegoro mrene nggawa sepeda ontel? Mboten, kula ngebis. Ngebis terus sepedan mriki. Sepeda ontel niku tumbas ten pundi? Tumbas ten mriki. Nggih. Apa nggawa sepeda ontel ke Bojonegoro mboten? Mboten. Tumbas ten mriki. Nggih, Pak. Damel kerja. Nggih. Masyaallah. Nuwun sewu, kerjane napa? Teng pabrik LPG. Oh, ten pabrik LPG. Dadi mriki wonten pabrik LPG. Saman ngekos berarti nggih. Mboten, teng pabrik niku. Turu no pabrik? Nggih. Nek kebledosan piye? Mboten, Nak. Oh, ya Allah ya Karim, turune teng ngene pabrik niku wonten mes ngoten nggih? Mboten, teng kantore niku. Kiambaan kula. Kiambaan? Nggih, Pak. Tukang nunggoni berarti. Nggih. Nunggoni tabung. Mboten, Pak. Nek nunggoni napa? Nggih, pabrik niku. Sampeyan bagian jaga. Nggih. Cuwilike nene bagian jaga. Tapi ya ndak apa-apa wae, sing sabar sing ikhlas. Nggih, alhamdulillah. Lho, kerja nggo sepeda ontel tekan kono nekani pengajian. Soalnya sing ceramah tanggane. Kowe gaya-gaya mule ngomong ning kanca-kancamu ki Anwar Zahid tanggaku ngono. Mboten, Nak. Padahal yang wadah, kula niku Bojonegoro wilayah timur, perbatasan Lamongan. Lah nek iki Tambakrejo niki Bojonegoro wilayah kidul kulon, perbatasan Ngawi. Nyelempet, Pak. Nyelempet. Tapi ngono kuwi lek no adono no gayane tanggaku kuwi. Ngono. Namine sinten? Ahmad Iwan Krisandi. Ahmad Iwan Krisandi. Iwan. Iwan. Ikhwan. Iwan. Oh, Iwan. Ahmad Iwan Krisandi. Jenengku atik keris-keris jenengmu. Iwan Krisandi. Mboten ngertos, Pak, simbahe kula. Oh, simbahe sing maringi jeneng. Nggih. Lah yo ngono lho, mbahe jenenge Paemo lho. Putuhe sono Iwan Krisandi. Wis, ngono tak paringi hadiah sarung, Mas. Nggih, matur suwun. Nggih, dhuwit napa mboten? Nggih, Pak. Oh, nggih. Mpun telas e. Mpun telas. Nggih. Wis, tak paringi dhuwit. Tapi pertanyaan sik. Setelah Ramadan di tengah masyarakat kita ada tiga semangat, sebutkan semangat apa saja. Ayo, satu semangat. Semangat membara. Dua. Ayo.
Napa? Lho ya orang ngrungokke. Ayo tak pancing, salah satunya semangat halal bihalal. Ayo. J. Terus konje. Ayo kurang dua sebutkan. THR. THR. Ayo orang ngrungokne mulai awal. Ngrungokne, Pak. Ya ngrungokne lho terus sing ngrungokne apa? Ada tiga semangat. Kui semangat halal bihalal, semangat lebaran karo semangat syawalan. Nek kok ora iso jawab. Ngisin-ngisini Bojonegoro kowe. Hei, pertanyaan berikutnya, rukun Islam ada berapa? Ada lima. Ya wis bener. Menengok kae. Ya wis bener. Lha wong salah kok pertanyaane. Karo sarung. Kurang. Tak tambahi. Kok umpama jawabanmu bener 1 juta. Jawabannya salah 50.000, nggih. Sabar kerja sing ikhlas. Nggih, sing halal aja nakal. Salat, nggih. Njih. Salat aja ditinggalno. Makane tak paringi sarung nggo salat. Alhamdulillah, Bojonegoro iki najan nanti-nanti ya sarungan ngene iki modele. Soale arep tuku celana ra kuat. Nggih, matur suwun, Mas. Top. Wis. Nggih. Kari siji. Kula pengen maringi hadiah Pak Yai Sodik. Nggih, Pak Yai, pangapunten. Niki soale Pak Yai Sodik niki sering dados wasilah nyumbang genteng. Nyumbang genteng ten gene. Ngapunten Pak Yai Sodik. Pak Yai Sodik niki asline daleme panjenengan Sumberjo. Sumberjo Kecamatan Durenan. Niki paling sering tindak ten pesantren. Ini Pak Yesotik niki faham. Kadang-kadang neng pondok rata reken bareng ngejar ke mumat, mumet dewe. Masya Allah, niki sing dados wasilah nyumbang genteng-genteng ten gene pondok. Matur suwun Pak Yai nggih dikoordinir. Aja tuku to, Pak. Yo usahane. Niki nggih pun kedap meleh kula nggih butuhke genteng. Insyaallah, insyaallah. Tak pancing nganggo sarung. Nggih, matur suwun, Pak Yai Nur Sodik, Pak Yai Sodik matur suwun niki sarunge cap mangko. matur suwun, Pak ngapunten. Niki sik setunggal lho niki, padahal sik kurang pira sing urung tak terangke iki. Nek kurang ya sok ngundang meneh panitia ya. Yang kedua, menengo. Wal qadhiminal ghaidha. Yang ketiga, wal afina anin nas. Lah ayat sing biasa di kupas dalam halal bihalal yo ayat niku. Jadi yang kedua muhsinin yang bertakwa yang disediakan surga itu adalah wal kawiminal ghaidha, mampu menahan amarah, gak nesuan, orang ngamuan, gak mudah naik pitam, gak mudah marah, tapi mempunyai kesabaran yang tinggi terutama dalam berinteraksi sosial, bergaul dengan sesama manusia, punya kesabaran yang tinggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyapa kudu sabar, soalnya ngeten para bapak para ibu jenengan apik ten tiyang niku urung karowan jenengan dibales apik kalih tiyang niku wau nggih napa nggih. Mbah ra semangat tok. Jenengan nyikapi sae ten gene tiyang sanes urung karowan wong kuwi bales nyikapi sae ten jenengan. Kadang jenengan apik nang wong tapi wonge elek nang jenengan balese. Wonten napa mboten? Lho ya. Jenengan maringi tiang urung karuan jenengan dibales diparingi. Halo. Jenengan memberi belum tentu dibalas dengan diberi.
Kadang jenengan ki usaha apik karo tangga, lomo karo tangga. Lek jenengan gadah, jenengan paringi. Jenengan gadah, jenengan paringi. Pokok jenengan gadah, jenengan paringi. Tapi tangga sing jenengan paringi kuwi nek duwe ora tau maringi jenengan. Lah wonten to nggih tangga sing model ngoten niku. Lho ya. Ngono kuwi nek jenengan ora sabar, jenengan mboten muhsinin, jenengan mboten takwa namine. Gagal uripe jenengan. Mula kudu diadepi ngangge sabar, bersikap baik kepada orang lain belum tentu dibalas dengan kebaikan, memberi kepada orang lain belum tentu dibalas dengan diberi. Soale ngene Bu, rungokne Bu sayang. Masyarakat ten pundi mawon termasuk ten lingkungane jenengan niku ana telung macem. Ana wong nek diparingi balese luweh apik, luweh akeh. Ana wong sing nek diparingi balese imbang, padha balekke. Ana wong sing diparingi balese luwe sithik, malah kadang-kadang ora bales babar pisan. Mula nek ten Quran, faminhum dzalimul li nafsih wa minhum muqtashid wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Pangapunten kula takon. Wah, aku teko tanggone jenengan niku paling kathah sing pundi? Pertama, nek diparingi balese luweh apik, luweh akeh. Kedua, nek diparingi balese padha. Ketiga, nek diparingi balese luweh sithik, kepara malah ora bales. Sing paling akeh sing nomor siji, nomor loro apa nomor tiga? Paling kepenak kuwi hubungan karo wong sing bales luweh apik, luweh akeh. Niku paling penak, paling seneng hubungan karo wong sing nek diparingi balese luweh apik, luweh akeh. Niku paling seneng. Contoh wong tuwa. Anak ten gene wong tuwa niku nek anak apik nyang wong tuwa, wong tuwa mbalese luweh apik tinimbang anake. Bahkan anak kok maringi wong tuwa, kuwi wong tuwa nek duwe mbalese luweh akeh meleh. Contoh ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ono anak kok apik karo ibune, masyaallah ibune leh mbales apik luweh akeh. Apik luweh banget. Ono anak kok maringi ibune, kok ibune duwe leh maringi luweh kathah, leh bales luweh kathah. Karena ibu ke anak itu cintanya tak terbatas, hanya memberi tak harap. Mangkane ono lagune, kasih ibu tak terhingga, hanya memberi bagai menyinari. Nah, besok masuk pagi ya anak-anak. Kasih ibu kepada anak itu tak terhingga sepanjang masa. Ibu ke anak itu hanya memberi dan tak harap kembali. Maka cinta ibu sepanjang jalan, cinta anak sepanjang galah kedawan, sepanjang kilan. Ben imbang, cinta ibu sepanjang jalan, cinta anak sepanjang kilan. Contoh paling gampang, nek ibu balese luweh akeh timbang anak. Misalnya ya, anak merantau neng Jakarta, wayah bodo mudik pulang kampung, sowan ibune. Paling-paling ibune digawakno apa to? Gula 3 kilo, minyak goreng 2 kilo, roti kaleng sing cilik. Kuwi wae segele dibuka dijukuk wafere kok. Karo diparingi duit 200.000 diwadahi amplop, ning anak 6 digawa kabeh. Bareng tekan omah ibune, dimasakne ra karuan, dibelehne pitik, ditukokne sate, minumane es macem-macem, tukokne buah. Gek ora trimo sedina, rong dina, telung dina. Diingoni ibune telung dina.
Engko ayah pamit balik mulih, anak 6 disangoni 100.000, 100.000, 100.000, 100.000 jumlah 600.000. Ngetokne 200.000 bali 600. Urung ragat nggo ngingoni, nggo ngekeki mangan. Kuwi wae anak nggawa mobil, bareng arep balik mulih bagasine mobil kebak. Apa sing ora dilebokke? Beras sak ketane, bleng. Klopo sak degane, bleng. Ayo nek perlu pitik sak kandange. Isih kamot bleseke, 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 bleseke nganti ra kamot-kamot kae. Balike untuk okeh bati, bareng anak wis bali wis mulih, ibune nyang terase omah lenger-lenger. Alhamdulillah rampoke wis minggat. Halo. Lah nek sing membalas sama niku hubungan kalih kanca, hubungan kalih tangga, hubungan saling, saling menolong, saling membantu. Biyen ditulung saiki genten nulung. Biyen diparingi saiki gantian maringi. Umpami jenengan gadah hajat nyunatke apa mantu, terus tanggine jenengan becek 100.000. Ganti tanggine jenengan sing mantun becek kuwi enggak ada damel, kira-kira jenengan buka buku catetan apa mboten? Iya iya. Biyen disumbang 100.000 saiki mbalekke nek wis 2 taun ya ditambahi to ya. Sing paling membutuhkan kesabaran ekstra, halo. Para jamaah juga yang mengikuti ngaji melalui Anza Channel. Bulan baleni sing melu nyoting Anza Channel aja mbok pedhot, aja mbok ilangi. Haram. Engko terus channelmu ora tak sebut, terus pas Anza Channel mbok potong. Kowe untung-untungan melu nyoting mbok upload. Mbok goleke duit. Ngono kadang sing anzane diilangi. Dosa. Asline yo Anza Channel kuwi sing ngene-ngene iki ora patek asli. Halo. Yo aja dilangi kok wong pancene asline yo kuwi kok. Sing urung sukrep nang sukrep. Nek timbangane jenengan ngrungokke sing ra genah kuwi. Halo. Halo. Yang paling membutuhkan kesabaran ekstra itu berhubungan dengan orang yang membalas lebih sedikit atau bahkan tidak membalas sama sekali. Wah, iki butuh kesabaran ekstra. Mulane kudu wal kadziminal ghaidha, mampu menahan amarah. Sehingga yang ketiga wal afina anin nas, mudah memaafkan kesalahan orang lain. Jangan ada dendam di antara kita, jangan ada kebencian di antara kita. Sing bar yo bar, sing wis yo wis. Ayo to nyaut, sing bar yo bar, sing wis yo yang lalu biarlah. Jangan sampai hidup ini punya prinsip tiada maaf bagimu. Dadiyo godhong moh nyuwek, dadiyo banyu moh nyawuk, dadiyo penyakit moh nyuwuk. Wes, aja nganti, pokok sing wis yo wis, sing barbar saling memaafkan. Soale sama nurip iku kumpul wong. Jenenge wong diapa-apane yo panggah. Ayo to jawab, diapa-apane yo panggah. Mesti ana salahe wong-wong. Nek bener terus dudu salah, terus dudu apik, terus dudu elek, terus medeni wong. Mahallul khotok wan nisyan, gone salah gone lali. Mulane nek bojomu salah, anakmu salah, sedulurmu salah, tanggamu salah, manusiawi wong pancen wong. Bu, sampean nek pengen bojo sing ora ana salahe, aja rabi wong.
Ya cagak listrik kuwi telaten ana. Pengen tangga sing ora ana salahe, aja tanggonan wong. Ana urip ana tengah ora-ora dadi ketua suku blekok kowe. Jenenge urip kumpul wong, lah wong kuwi ya tetep wong. Mesti ana laline, ana salahe. Mula aturane sing lali dielingke, sing salah dibenerke. Cara Trenggalek dikandani, nek ana sing salah ana sing lali dikandani, aja dikandak-kandakne. Ayo sampean lek ana dulur tangga kok lali salah, sampean kandani apa sampean kandak-kandakne? Loh ya. Lek sampean kandak-kandakne ngono kuwi menyelesaikan masalah napa nambah masalah? Entuk ganjaran apa entuk dosa? Nambah sedulur apa nambah musuh? Lah kok mbok lakoni. Lek mbiyen ngandak-ngandakke iki golek bala, golek tangga karo petan ngono mbiyen. Saiki luwih canggih ngandak-ngandakke ra usah golek bala. Lewat ngene iki setan gepeng kuwi tengah wengi kok nggawe status gek sing dikandani wong sak donya. Lha sekali mbok apa jenenge status kuwi? Lah iya sekali mbok gawe status, mbok gawe story langsung diwaca kabeh kanca-kancamu tersebar ning ndi-ndi gek sing dikandakne bojone dhewe tengah wengi nggawe status remuk redam hatiku malam ini. Di komen karo koncone, sapa to Mbak? Ya bales, sapa meneh. Sapa ngomong curhat kuwi? Barangane bojoku ora ngono kuwi. Lah aku iki mbok ora ditekoki karo bojo misale ya, mbok pirang-pirang dino wis ya sedih. Sedih tapi ya aja diketok-ketokke. Ya bingung ya. Langit kaya nublek ngono rasane. Yo piye ya ngono. No, lho mosok bojone kiai, rumangsamu wong wedok nek wis dadi bojone kiai mesti apik. Wong wedok nek wis dirabi kiai terus mesti suwole hawah. Rumangsamu ngono. Ya ana sing ngono tapi ora kabeh. Rumangsamu nek wong wedok dirabi kiai terus lek mlaku nang ngarepe kiai nganggo dengkul ngene. Mergo bojone kiai kok dadi terus bojone nek mlaku ngene. Terus lek ngomong ya alus basa glamit ngono. Ki lho ngrasakno langsung nggih. Terus nek nawani mangan ya punapa panjenengan badhe ngersakaken dahar sak menika. Kadang yo ngomeng kok anggitmu nek kiai ora tau diomengi. Menek kadung diomengi nek kepojok wis karek delongap, delongap. Yo ilang kiyaine karek gobloke. Wis kadung diomengi ngono kae yo. Padahal aku iku lino ceramah lho padahal wis aku. Ngono iso kalah kok. Engko lek nek dapak ngono kok nek wis kadung kalah ayo mengalihkan pembicaraan, mengalihkan pembicaraan. Ya wis. Mulane kudu wal afina anin nas sing gedhe pangapurane. Sampeyan ora bakal nampa pangapurane Gusti Allah nek sampeyan ora gelem ngapura marang sapadha-padha. Wong sing ngapura niku wong pinter. Wong sing ngapuranan ki wong pinter. Mergo ngeten nggih. Musuh di ngapura dadi sedulur. Sedulur ora di ngapura dadi musuh. Mulane sampe ana omongan kaya ambek aku bener dulur tapi ora kaya dulur. Lah sing iki ora dulur tapi ngalang-alangi dulur. Lak wonten to ngoten niku. Dulur tapi ra kaya dulur. Sing iki ora dulur tapi ngalang-alangi dulur. Lho ngono kuwi lho. Dadi musuh di ngapura
dadi dulur. Wong nek ngapurana ning uripe ayem, mergo ten pundi mawon petuk dulur. Nondi wae ketemu dulur, kabeh di ngapura. Ana wong kok ora gelem ngapura, lara uripe nondi-nondi ketemu mungsu. Lah, Gusti Allah ora bakal maringi pangapura marang kawulane yen kawula mau ora gelem ngapura marang sapadha-padha najan ahli ibadah, api ibadahe, tapi duwe gelo nyang wong liya kok ora gelem ngapura, kesalahan lan dosa-dosane ora bakal di ngapura dening Gusti Allah. Muga-muga wonten manfaate sing kula aturaken. Matur suwun, apa kurang? Undang meneh. Mayel. Wis. Pangapunten ingkang agung. Kesel, Bro. Wong ngaji kok ora antuk wis. Wis pokok muga-muga manfaat maslahah barokah. Muga-muga Ramadan kala wingi Ramadan terbaik. Dan muga-muga kula sampean dipanggihaken kalih Ramadan, Ramadan, Ramadan dan Ramadan berikutnya dengan lebih baik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'alna minal 'aidin al-faizin as-salimin al-ghanimin al-aminin al-maqbulin. Allahumma ij'alna minas su'ada al-maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya al-mardudin. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliyyan wa kafa bika nashira. اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وإليك تكلان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Setiap khilaf, setiap lepat, nyuwun agungipun pangapunten. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.